Ladala katingal bingah penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesem pasuryanipun Pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggon kundherake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani Kanjeng Rama pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning Kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa sawijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumurung dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan ya pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing Kayiwangan swarga dahana atmajaning pukulan Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala wae piye nuwun sewu Diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun winengku dening Raden Janaka menika sampun kondhang kalukeng rat teka paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi ora sah kakehan gunem tanpa guna sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci iya gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot upama Kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani oh ladala iya menawi tetelo mekaten kula namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora iya mula kowe jajaga ning tempat kepanasan yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayiwangan merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik mengko yen wis Dewa Srani kelakon dhawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani ngaten sinuwun ya menawi tetelo mekaten kula kantun nderek menapa wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang Kayangan sendika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol terus ingkang mangkata dina iki lho iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati
Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya orang kono magawe gelarira wang-wang kaget aku lah iki ra ora pangling titah pujangkara nadyan wujuding buta lah kok teko kowe munggah ning Kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan mara gaging aku kita kuwi sapa kula abdinipun sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun nami kula pun Kunjara Yaksa ih kasinggihan mekaten kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten dalah trembelane kabeh dewa ning Kayangan padha priksa kabeh titah padha priksa lah kok dadi kita ora ngerti kalian panjenengan ulun cetha yen to suwijining kita ingkang mengeng kalawan panembah ora nate nindakake panembah ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepang lek no mripatmu gatekno gobokmu iki kami tuaning Kayuwangan Suralaya Pak dewa ing sithik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada Sang Hyang Narada ya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun ya ulun tampa akarya bombong tiasuna lewat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadya balaning Dewa Srani lah kok teko kita mapan ing repat kemanasan wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun sik ta karepe Dewa Srani iki apa lah kok dadi anggere ana Dewa Mudana ning jagat mbok balekake ning Kayuwangan ngono ta kuwi kasinggihan mekaten lah iya lah terus karepe Dewa Srani iki apa menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan murunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayuwangan menawi ngantos kawanguran dening para titah tan murunga badhe gagar-wigar penjangkanipun Prabu Dewa Srani mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka kalebet paduka Pukulun kedah kundur wonten ing Kayuwangan kosek ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung kelawan jeneng ulun lah kok dadi aku takon bali iki piye kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur yen aku gelem nuwun pangapunten mboten badhe kula ora truda paripeksa ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayuwangan ana ing Janalaka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat bela wah lah kemanen bocah iki wae lah yen ngono kowe arep wani karo para Jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani wah bagus ning ora urus merga kita ki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ning juranging kasangsaran yen kita wani kan para Jawata ateges kita wani marang pangwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ana ing Yamani tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah Candradimuka kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam kula ora wedi karo kawah Candradimuka wose sampeyan bali napa mboten ora bali menyang Kayangan ana dewa tak nggo gatheng sirahe wah Bathara Bayu motar kowe
Panuwun. Yo nuruta bapakku ora dadi ngopo. Kendang kapracundang kuntal kaprapal. Yo. Wis, katon padhang dalan iki mudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing Kayangan, nek Kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo, tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen.
satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Narada bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbuh, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek akeh sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo, Tak srawung ning jana loka, mbuh engko dadine. yo, Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. sing hati-hati.
Kembang popong tarate bang rayungan loma lengkung tumalong romambak wetyan kowe semu kang mawon raras nuname pasang kalimantabe tinebing ngloduni dumawaing tawang towang Rama Pukulun teka lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayawangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ya ya. Dresana londak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna jagat dewa Bathara Dresana nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun. Ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anakku wadon kelawan si Arjuna. Sapa to sing ora bombong? Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana. Janaka kuwi pitataning jalma, unusaning titah. Luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresana wis gerbini ngancik pitung candra. Saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu. Anggindong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu. Mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanana aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula semanggaaken Pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawu Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresana ana ing swarga dahana kene udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun anggen kula nilar dhateng kasatriyan tuwin negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara. Bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatriyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan merga katrem olah katresnan kelawan Atmajaku Dresana mula ya nggih
Ora jeneng aku nundung lawan sira kulub Arjuna. Wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara. Perkara anakku Dresanala sawetara titipna kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal ngguluwenthah anakku wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala. Mula Arjuna, ora jeneng aku nundung lawan sira. Baliya tilik ana negaramu, tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga dahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kulawarga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh heran padha kadang ayiwa taya wantah. Oh gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana. Watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Dresanala wau. Ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembug ingkang kados pundi sing gedhe pangapuramu? Sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu. Iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brahma ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah. Lamun Iwang Jagadgiri Nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan. Monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora wengkena winengku dening sapa-sapa Dresanala. Nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih. Wonten kandika nyono-nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagadgiri Nata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagadgiri Nata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babagan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagadgiri Nata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagadgiri Pati. Dresanala aja wong ayu aja. Dresanala.
Astu nama sidam skaring bawana langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Dresanala. Sembah kula kunjuk Eyang Pukulun ya ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun? Pukulun gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Eyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun parenga padukan jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama. Dresanala. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wolawali. Malah kita ngerti yo. Apa ingkang dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka. Kita bakal winengku dening Atmaja ulun. Ya kuwi narendring nusuwa Kambana, ya ing nusuwa Rukmi, Atmaja ulun Dewa Srani Dresanala. Plak kapitara Sang Dresanala. Tari Durga, kula wonten maring dawuh Pukulun. Dresanala ulun paringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani. Teka malah ora eling mangsa Badawa. Gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresanala wis ora eling Purwadursina. Gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja ulun. Tobat ngestakaken dawuh. Ayo nggih Dresanala ora usah dadak semaput barang. Panudya utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika tobat bareng tak bobong saka Suralaya prapta ngrepat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadursina. Aku wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung merga saka kowe Betari Durga. Tobat kowe ora basa karo aku. Aku ki peranganing dewa, aku ki garwane Hyang Pikulun Jatimurti. Ora peduli gunane apa lak basani. Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe sawijining raseksi betah buteng aniaya marang sakpadha-padha. Memper pewujudanmu wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana. Betari Durga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luwih-luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu? Kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padang. Kowe sawijining titah ing ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam. Iblis anak cangkeme!
Bendari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki mung anake Bathara Brahma. Selagine Brahma wae kalah luhur. Karo Bendari Durga lah kok kowe ning ngomong-ngomong waraman yo Bendari Durga. Piye? Kowe njaluk mati cara piye? Tresana lah. Modar. Endang kapracundang den uncalaken dening Pandya Bendari Durga. Ketap-ketap ing akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresana. Eling-eling garbinipun ang jabang bayi ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura kebareng ing Jawata nguwataken jabang bayi jalu pekek warnane. Biyo rekane arep tak pateni malah ndoboli. Tobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba bengok sora nganti jabang bayimu lair piye lanang apa Batobat lanang piye ana kutile semono cetha lanang iki Batobat Dresana anakmu lair Dewa Srani iki Dresana ora eleng mergo anake lair gawanen rukti nang negaramu Dewa Srani. Wah, Kakang Mbok. Tobat baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketokne bakal dadi wong bagus. Tobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu piye aku ki ya swijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek ya apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas le nyedot mempeng. Ora iso suda ngelake. Tobat ilate kaya wis dom. Tobat aku apa ya mentala ora dajal. Kowe kudu tekaning mati, jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dhawuhing anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabetke watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngatutke dosane Bendari Durga ya, bocah. Jabang bayi Tobat tak sabetke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siongku bareng tak culke kok bocah iso mengkurep ora Tobat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun
bayi kok urung-urung berangkang. Tobat. Tobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerang rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi. Dewaya nuntuna wong ngaprang kasangsaran. Yen nuntuna wong ngaprang kasangsaran Narada dedali. Narada dedali kedunya kaleweran. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput. Nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining angkara. Tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita. Kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan. Nggih. Kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan. Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit. Nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut. Iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos nganti Narada wae keplayu saka Kayiwangan. Nggih. Yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati, nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas. Nggih. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki. Nggih. Rampungna lelakone. Nggih sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun. Nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandhang prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun.
ing ngendi neng bocah iki ing kono lenggah Sang Asih Prana ya panjenengan ulun. Wah, nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wah, Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni. Wah, ngopo Semar? Mboten napa-napa, ming wah ngoten tok. Wisang Geni, iya wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang Geni kudu isa males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ingkang mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kalawan jejere. Nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Kulun. Matur sembah nuwun. Samarika den prayitna semoriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane. Loh iki ana watu kok iso omong. Waduh aku ki wong kok kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni, ya Bambang Wisa Geni. Ya Bambang Wisa Geni. Heeh. Iki kok kiwa tengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke neng wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke neng wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung
ilate melet dikethok kae. Ha ndi? Kae. Ha, iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet dikethok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile, dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho kae. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake. Awake tatu medhegete mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong. Mula kaya ngono kae. Werna-werna ya, Kak. Werna-werna. Kae kok ana wong nggawa gelas sirahe ditutuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji, sesuk hukume ngono kae. Apa iya kek domongi kok. mula kudu sing teliti. Iya kek iya. Lah kok lho kae ana. Kae ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kae? Mongko dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Woh, kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Gone dhewe disaki ning jukuki nggone kancane. Kuwi. Wo, ngono to kek. Lah kaya ana sing malah rambene disromoti nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme disromoti nganggo cerutu. Oh iya to kek. Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho kek. Endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dicatuti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya kek. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Urung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe kae. Sendi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek. Heeh. Kek. Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus Ngene bae. ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono
Ngono kek. Heeh. Neng Karangkedempel ki ning gone sapa? Nang omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karangkedempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya, mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Heeh. Kowe la edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo aja kokean omong. Tak kanthi nang Karangkedempel, mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani Budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kek tak derekake. Karangkedempel kek. Ya iki sing jeneng Karangkedempel iki ya iki. Mulai elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karangkedempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to, kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah ndadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubah musik ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye?
dijodosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorot tetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati bisa geni. Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Guys, jatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora ya tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nawa Gareng Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa ana kawan? Ya Traya. Ya. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae.
sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandadak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti Padha wae. Ayo, ampos Surabrata. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Wah! Ah! Oh, no! Oh! Oh! Ah! Marena semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru. Loh, Bathara Guru? Iya. Aku nalindraning para Jawata. Ah, dalah. Yen ngono pasang Yogya katujuhe ngene. Dene aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa, ibuku sapa. Mula aku takon karo kowe. Ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, yen kita takon bapa lan ibu ulun mboyang ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing pitah. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora sandadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakna wis anggeni. Kowe iki ngapa Bathara Guru? Kowe iki ngapa aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati.
Butuhe wis anggere ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip, sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Manguswami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan. Yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Pasang kaliman nabe tinebena ing ladone Demawaing Mawang Tuwang Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jenengan dika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan. Guntur geni guntur angin ora tumama, malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Weh lah dalah namung titaswantah teka ngedapi-dapi Pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani Pukulun. Ya ulun jaluk tulung ya Kresna. Nggih Pukulun. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira la idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lerena, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikir aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi iki sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye?
Apa ora Semarang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sangarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temo-omo ning awake wis sanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu Ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamerane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, kek iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Ndel. Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi ku ki ngerti bapakku. Ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, Caidan. Wah, arep ngerangkul ora? Ora.
Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ling ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ranti anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti kecekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang minarwang sit pindha gombang ngajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jeng andika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laling menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemudi bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih
wonten nem-neman ingkang namipun Wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika. Ingkang nami Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tak-tok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong pilageng Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Bukulun. Manik Maya wonten timbalan Bukulun. Boyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka nggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung Wisanggeni. Mula gage Seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun. Wondene Manik Maya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manik Maya. Aduh Pukulun. Kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dersanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Gagang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelangenane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki ning Ngamarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan.
diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae ora. Mbok ngono. Kowe Tru iki ganggu, Tru. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kaya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak tlateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok, mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Wonten kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala. Bedah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh. Wah! Mati aku. Waduh. Waduh, mati aku. Batopan. Piye Janaka? Areng apa kowe? Areng apa? Batobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batobat. Mong kepengin napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu
ora mulih ning papanmu adugangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulung-gulungke ngene iki. Apa ora? Aku ki nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresana apa pangeran ana dawuhmu apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresana kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresana tobat wis anggeni anak Petro, non rene yo, mboten kula teng mriki mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku? Kula niku mboten methokke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, njukuk niku lho, teklek niku lho. Terus makdum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapak? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau ning kono lak delokke saka kadowan doting glenik. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku dunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki terus esuk pira tak takon. Ki ngopo to iki? Enten apa? Sengit mungkin iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku di ning kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu sampeyan. Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik iki aku. Ayo dibuang. Mun njur tastes ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman.
Ngono kuwi rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, ki mulai kekerasan. Kene iki ora seneng aku. Aku ora seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku ditutuki. Ya ben ditutuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol diwasrani tak suwek sandang aku senggol diwasrani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tingglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampuki masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggeni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antarané lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sang werni-werni. Petro. Nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku Tatu Arang Kranjang. Wah, wah, wah. Arsa madangi jagat mungup sak pucaking wukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung wiji sejati sampun lair. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dhateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dhateng budaya menika. Ya, Semar. Mugi-mugi sedaya manggi lestari nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten nepate nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan, Ndara.